Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wala hawla wala quwwata illa billah. Faqala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatut tasi'ata asyarata, utawi pengendikan kang kaping 19 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu setuhune kanjeng Nabi iku qala wis ngendika sapa kanjeng Nabi, ngendikane kanjeng Nabi ngeten, arba'atun utawi perkara papat, minal hisali saking pira-pira perkara, fil jannati tetep ing dalem swarga iku khairun luwih bagus, minal jannati tinimbang saking swarga. Nafsiha ya awak dhewe jannah. Terus pengendikan ingkang kaping 19 iki pengendikan saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengendikane wonten perkawis sekawan. Wonten perkawis sekawan niku teng swarga luweh gampangane luweh bagus tinimbang swarga niku piyambak. Swarga niku perkawis sing bagus, tapi wonten sekawan perkawis sing luwih bagus malih daripada swarga niku. Nah, sekawan perkawis niku napa? Nomor setunggal al-khuludu. Al-khuludu utawi langgeng fil jannati ing dalem swarga iku khairun luwih bagus minal jannati tinimbang saking swarga. Nomor setunggal menika langgeng wonten ing swarga niku luwih bagus, luwih apik timbang swarga niku. Ai itolatul iqamati, tegese luwih akene manggon fil jannati ing dalem swarga. Iku an'amu luwih nikmat li ahliha kedue ahline jannah swarga. Min wujudi nafsil jannati tinimbang wujude kahanane swarga. Terus langgeng ing swarga niku luwih bagus daripada swarga niku piyambak. Pon nomor kalih wahid matul malaikati. Wahid matul malaikati utawi oleh ngladenine para malaikat di jannati ing dalem swarga bi ahliha kedue ahline al-jannah iku khairun luwih bagus minal jannati tinimbang saking swarga. Sing nomor kalih menika khidmai utawi diladenine ahli swarga dening para malaikat ing swarga niku luwih apik daripada swarga niku. Fahid matul malaikati mongko utawi ngladenine para malaikat iku tadullu nuduhake apa hikmah ala ziyadati irtifai ahli jannati ing atase tambah luhure ahli swarga. Terus tiyang penduduk ahli swarga itu diladeni para malaikat. Niku nuduhno. Tiyang niku gampangane diangkat, diluhurno kalian Gusti Allah. Diladeni kok malaikat.
diladeni widodari Jarata diladeni malaikat teng swarga niku luwih apik luwih bagus tinimbang swarga niku. Sing nomor 3 wajiwarul anbiya. Wajiwarul anbiya utawi tanggane pira-pira nabi. Bikasril jimi kelawan diwaca kasrah jimi. Maksudnya jiwaru. Wa dhammiha lan dhamai niku jiwaru niku diwaca dhamma wajuwaru. Bukan jiwaru tapi wajuwaru. Saged wajah kali. Min qurbihim saking pareke anbiya. Fil jannati ing dalem swarga li ahliha kedue ahline swarga iku khairon luwih bagus minal jannati tinimbang saking swarga. Sing nomor 3 tiyang niku ten swarga kok saged tetanggan gadahi tangga para nabi. Ten swarga niku gadahi tangga kok tanggane kok para nabi. Niku luwih apik, luwih bagus tinimbang swarga niku piyambak. Berarti cerak kalih para nabi niku derajate nggih dhuwur. Mulane swarga niku wonten tingkatan. Wonten tingkatane niku 7. Sing paling inggil itu sing kelas salawas-lawas itu sampai do kepengin ya laitani mbok menawa kita ingsun kuntu ana sapa ingsun itu turukan dadi lebu. Jadi wong kafir itu kepengin dadi lemah ae. Gampangane dadi kaya kewan. Nek wis dadi kaya kewan ya dadi lemah. Wis dadi lemah ya ora manggon nek neraka utawa ing swarga. Wis dadi lemah wis. Gampangane bad wis. Tapi nek manungsa niku teng neraka kedarung sak lawas-lawas, lara terus mboten enten mandheke. Ngoten. Wah niku sampai terus roh yang kafir itu sumerep. Kewan niku diadili kalian Gusti Allah. Ana kewan niku tau dolim ning padha kewane, bakale ya diwales. Nalika teng donya mboten saged napa, mboten saged males, bakale diwales, teng akhirat diwales. Lah pun diwales setimpal bakale kali Gusti Allah nggih. Didhawuhi wis dadi lemah, Kewan niku dadi lemah. Kewan napa mawon. Terus kaya nika kaya macan sing pakanane wedhus utawa pakanane kidang utawa pakanane napa mawon celeng iku didolimi termasuk bakal iki diwales. Nek pun cukup gampangane setimpal wis diwales niku dadi lebu. Kewan niku dadi lebu. Lah tiang-tiang kafir sumerep kados ngoten niku, tiang-tiang kafir itu do Rasulullah ya laitani. Padahal niku mboten mungkin. Arep-arepane wong kafir ku mboten mungkin. Penjalukane mboten mungkin. Gusti dados sampe lebu mawon kaya kewan nika Gusti. Mboten saged. Mboten saged. Pun tenan. Mulane iki golongane para ulama niku dosaake. Kare tiyang-tiyang kafir niku saake. Disaake nalika teng donya niku tiyang kafir kenging didongakno supados pikantuk hidayah itu. Tapi mangke nek pejah men mati, mboten kenging didongakno, haram didongakno. Niku tiyang kafir. Nek tesih teng donya didongakno sak kuwate sak kuasane. Sing wae pituduh, sing wae hidayah itu namung Gusti Allah. Manungsa mboten saged. Nah ini Kanjeng Nabi piyambak niku nggih nate ndonga. Sampai niku dungane Kanjeng Nabi supados wonten di antarane salah sijine sing jenenge Umar. Niki Gusti jenengan paringi pituduh Gusti. Dungane Kanjeng Nabi. Wonten niku sing dikabulaken delalah niku setunggal Umar bin Khattab. Sayyidina Umar
niku pikantuk hidayah Gusti Allah. Padahal sing mboten seneng ring agama Islam terutama ring Sayyidina Umar. Muring-muring. Sapa wonge sing mlebu agama Islam ya disiksa kali Sayyidina Umar. Kereng Sayyidina Umar. Kok delalah ajine Fatimah mlebet Islam. Terus teng griyane Fatimah niku ngaji kalih nika mualaf sahabat Kanjeng Nabi sing do ngaji. Lalu do ngaji teng mriku tanggane sumerep dilaporno teng Sayyidina Umar iku loro wong sing do mlebu Islam do anoni ngaji mlebu Islam. Akhirnya Sayyidina Umar wangsul muring-muring. Lawan digedor-gedor, sing teng lebet iku lho, wedi kabeh do ndelik. Mari adike niku beto mushaf Al-Qur'an tasih lembaran kok dinggahno. Dinggahno apa iku sing rugo? Apa iku? Wedi adine. Boten apa-apa. Apa iku? Terus kondo akhirnya ngaku niki Al-Qur'an. Maca diwaos kali adine. Mau surat Toha. Sayyidina Umar kok jujur mendek kabeh. Sebab Sayyidina Umar paham bahasa Arab, Quran bahasa Arab, wong Arab yo paham. Pikantuk hidayah bisa terus langsung wados. Aku terno, wis ora kepiye aku terno. Terno ning sing jenenge Muhammad. Dan itu duwet ditenggo Kanjeng Nabi aja dipercayai. Ternyata ini kok ini Kanjeng Nabi pas mulang itu dodi kabeh. Akhirnya malah Kanjeng Nabi itu dirangkul. Terus Kanjeng Nabi dikatakan Muhammad aku tuntun lebokno aku agama Islam. Akhirnya mlebet agama Islam. Lah dungane Kanjeng Nabi itu dijaga. Niku Sayyidina Umar. Umar sisi pun. Terus niku yang kafir niku teng neraka. Niku kepengin dados lemah. Itu perlu disaake. Disuruh ngatur dikudune boten kenging dipaksa, wis kowe kudune mlebu Islam boten bareng. Mari kalau hati boten enten paksaan, teng agama Islam boten enten paksaan. Kanjeng Nabi boten pareng. Bisa wae didamu boten pareng maksa. Wong mlebu agama Islam iku boten kenging dipaksa. Kersane kesadaran diri untuk dituduhi Gusti Allah. Fataubihu mongko utawi kang aran taubih. Boten gampangane meleh-melehno. Iku at-ta'yiru. Nyelo. Wa ta'fifu. Boten sing maknani ngeras-ngerasi utawa ngrasani wae. Wa tahdidu lan meden-meden. Sing dimaksud niku wau terus diweleh-welehno kali malaikat sing dimaksud taubih itu gampangane nggih dicela-cela disanggrang-sanggrang kali malaikat terus diweden-weden kita ini kowe iki lara nu kaya ngene iki lara neh kok bar iki jero lara neh luwih lara teko iki diweden-wedeni tapi temenan ini tambah wedi wis wedi jek wedi niku penduduk neraka. Niku lek diweleh-welehno malaikat kados ngoten niku tiyang-tiyang kafir niku luwih elek daripada neraka. Bon niku lek pertame. Nomor 3 wajiwari syaitani utawi tanggane setan finari ing dalem neraka iku syarrun luwih ala minan nari tinimbang saking neraka. Terus nomor 3 tetanggan teng neraka dilalah tanggane mbah setan ya luwih elek daripada neraka fasyaiton maka utawi setan iku qarinun kanca ahline neraka fi silsilatin wahidatin
ing dalem rantai kang siji. Terus setan itu kok gampangane kok dadi tanggane teng neraka. Lha dilebokno neraka kok tanggane setan. Lah iki luwih elek daripada neraka itu alamat. Neraka kok tanggane kok setan. Jadi neraka gampangane intipe neraka. Termasuk diantaranya yang itu yang munafik itu paling inggil. Terus mau awal wong Islam, pondok Islam, awal wong Kristen, pondok Kristen, wong kafir, pondok wong kafir. Ikut yang munafik bakal iki tandane iki setan. Tandane iki. Lah niku luwih elek daripada neraka. Bakal dirante-rantene kok dadi siji. Tunggale karo setan iku nomor sekawan. Wa ghadabu wahi utawi bendune Gusti Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah. Dinari ing dalem neraka iku syarrun luwih ana minan nari tinimbang saking neraka. Sing nomor sekawan Gusti Allah kok bendu. Gampangane muring-muring teng neraka, teng penduduk neraka luwih elek daripada neraka itu. Wis dilebokno neraka jadi uring-uring kali Gusti Allah. Niku luwih elek daripada neraka. Padahal penduduk neraka niku elek, tapi wis mlebu neraka jadi uring-uring. Niku luwih elek. Luwih elek. Berarti Gusti Allah gampangane nalika teng donya niku gampangane direm. Gampangane siksane Gusti Allah iku ditahan. Menawa wong iku gelem tobat, menawa wong iku gelem sadar, tapi dinteni sampai mati kok ternyata aja dadi gampangane wong kafir utawa mboten tobat. Akhire nggih diuring-uring. Wis tak wehi tempo, wis tak wehi wektu supaya kowe iku sadar, ora sadar-sadar. Tambah diuring-uring teng neraka. Saiki rasane Gusti Allah uring-uring, bendune yo tambah. Bendune tambah. Padahal neraka itu paling ringan. Itu gambarannya teng hadis. Itu paling ringan itu sandal. Sandal sing teko wesi paling ringan. Paling ringan itu sandal teko wesi menawi didamel kali tiyang ahli neraka niku dienggo sandali langsung sirahe niku umup. Blekutuk metu pegane umup. Jerit-jerit. Niku sing paling ringan. Lah, liyane justru sambat wonten sing disetrika, wonten sing di napa? Disogrok dubure. Wonten sing dicoblosi mripate. Wonten niku penduduk nek teng donya nggih dereng saged rasakno paling gambaran. Mulane Kanjeng Nabi itu termasuk tugasnya Kanjeng Nabi nadiran itu maknanya nadiran kok meden-medeni. Tugasnya Kanjeng Nabi itu meden-medeni umat kaum sing ora taat yang bersama diweden-wedeni kalian Kanjeng Nabi besok dilebokno neraka, tapi yang meden-medeni itu boten ngapusi. Boten ngapusi. Kanjeng Nabi boten ngapusi. Nek tugasnya Kanjeng Nabi aja niku meden-medeni. Nadiran termasuk terus Kanjeng Nabi itu ngajak aja tugasnya Kanjeng Nabi. Tugasnya Kanjeng Nabi itu ngajak aja. Termasuk diantaranya meden-medeni wong-wong sing ora taat yang Gusti Allah diweden-wedeni. Nek mboten ngapusi temenan bakal wujud. Iki saking mulyane umat Kanjeng Nabi. Terus nopo mawon siksane niku mboten diketingalaken, diparingi tempo, mboten kados umat-umat saderenge Kanjeng Nabi. Lane termasuk mulyane umat Kanjeng Nabi niku menawi nglampahi dosa niku tesih diparingi kesempatan tobat. Lah nek mboten umat Kanjeng Nabi, napa malih kados umat Kanjeng Nabi wa Adam. Wong sewu Kanjeng Nabi wa Adam niku tobaté niku ditrampi niku teng Mekah. Lah umat Kanjeng Nabi tobat teng pundi mawon saged.
Mulane niku wonten teng keterangan hadis-hadis niku termasuk di antarane Nabi Adam niku gampangane iri teng Kanjeng Nabi Muhammad. Malah kepengin dados umat Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab umat Kanjeng Nabi Muhammad itu diparingi kesewaan kuat, termasuk di antarane nggih tobaté niku. Tobaté umat Kanjeng Nabi itu teng pundi mawon diterangi kaliyan Gusti Allah. Mboten kudu teng Mekah. Mboten kudu teng masjid, mboten kudu teng musala, teng dalan. Kok mungkin bener-bener tobat. Bener-bener tobat diterapkan kalian Gusti Allah. Dan umat Kanjeng Nabi Adam mboten saged. Kejar ing Mekah iki kok. Mboten saged. Nek lulu Ka'bah mboten saged. Kudu Mekah. Niku umat Kanjeng Nabi Adam. Lan kula panjenengan sedaya bersyukur saestu Kanjeng Nabi Musa barang kepengin dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab umat Kanjeng Nabi Muhammad itu diparingi semua kata. Kami mantun melampaui dosa-dosa ini mboten diketinggalan. Umat-umat riyen itu diketinggalan. Oh. Wa ahlu wahi utawi ahline Gusti Allah Ta'ala, utawi waline, utawi kekasih Gusti Allah Ta'ala iku layu bali orang peduli sapa ahli Allah min dukhulin nari saking mlebu neraka. Ida hasola ing dalem nalikane hasil lahum kedue ahli Allah utawi para waline Gusti Allah, kekasih Gusti Allah apa ar-ridwanu keridonan minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala. Fal hayyatu mongko utawi pira-pira ula wal aqaribu lan pira-pira kala jengking finari kang tetep ing dalem neraka iku la tata'allamu orang nglarani apa iku hayyat iku aqarib lan kala jengking iku li anna moha karena setuhune Gusti Allah Ta'ala mauluhur sapa Allah iku radiya ngridani wis ridho sapa Allah anha saking ahlullah para kekasih Gusti Allah fitukuliha ing dalem mlebune ahlullah annara ing neraka. Lah no para kekasih Gusti Allah waline Gusti Allah niku mboten peduli dilebetaken teng neraka niku mboten peduli. Dan itu para wali gampangane nalika sampun hasil ridhone Gusti Allah dados waline Gusti Allah niku teng donya. Teng donya niku nggih namung pados ridhane Gusti Allah. Dados nglampahi kesaenan mulai cilik sampai agung. Pados ridhane Gusti Allah. Kok dilebetaken teng neraka? Sing penting wis entuk ridhane Gusti Allah. Niku wis mboten peduli. Gampangane nggih mboten ngrasakno lara, kan kok ridane Gusti Allah. Niku mboten dosa apa. Pados ridane Gusti Allah. Mboten wali sing dilorot mboten. Soale nggih wonten wali sing dilorot. Asale wali terus kafir. Pokoknya kados niku Barsesa niku. Barsesa iku wali, mboten wali. Asale wali, dumane nggih mandi mustajab. Sampai teng Duratun Nasim niku muridé jumlah suwidak ewu. Ning wiridan iku gampangane iso sampai ngawang. Ya niku kok dilalah. Mungkin kersane Gusti Allah, takdire Gusti Allah, dilalah dilorot lali malah dadi wong kafir nek neraka sak lawas-lawase. Nauzubillahi min dzalik. Dan iki sing damel pelajaran kula panjenengan sedherek. Dereng mesti wali mau dereng mesti napa maneh tiyang biasa. Tiyang biasa. Dereng mesti tiang itu dereng sedo niku dereng mesti tesih saged dados tiyang Islam nggih tesih saged dados tiyang kafir. Mulane ana wong apik model kaya apa mboten usah gumun biasa. Kok wis mati lagi ketok. Ketoke asline niku nopon kerja. Yang itu nopon kerja. Itu mawon kula panjenengan sedaya termasuk golonganipun tiyang ingkang slamet wonten ing donya, slamet wonten ing akhirat, bejo wonten ing donya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing donya, mulya wonten ing akhirat pikantuk
pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala salawati wa sallim alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan kathiran wasi'an. Allahumma rizqna mutaba'ati Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa dhuhiran wa batinan wa qulan wa filan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wa adan. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amtina bi mauti syuhada wa shunna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa da'imul jannata wal anbiya alaihi salam. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma barik lana fi sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi sya'bana wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.